Awong mangan kok dodol ronde kok dipangan ter dhewe entek. Kita iki bisik, rasane piye mendemi ora. Ngono lho. Gua tiwas tak dol, do mendem, do mabuk, aku do dadi parang cucuan. Oh iya. Tau bene mendem-mendem aku sikik. Wih bener wih. Kaya anakku wingi poso-poso tak kon tuku rek. Ayo. Dress ki lho. Le tuku rek dress. Yo Pak. Bali ki wis murup kabeh rek. Tak seneni le. Lah kok rek wis murup kabeh? Tak coba mboko siji, Pak. Kok nek mati barang. Heeh. Ngono kuwi. Kok anakku kudu ngono kuwi. Weh lho anakku kok tak didik tuku apa-apa ki dicoba sik, tuku buah coba lagi ora. Wingi tuku mercon. Ya dicoba. Coba ning jero toko. Kobongan yo tokone. Wong iki sing umum-umum bae ra. Ya umum. Lah ya maksudnya nek nggon aku nak cetok dagangan tak coba ki kok nek ana apa-apane ben iso tak rasake sik. Anakku pinter kok. Wingi sekolah pas kenaikan kelas kowe ngerti ora bijine basa Jawa. Basa Jawa iso ta? Ana, bojine songo. Wah. Tak saiki basa Jawa do resok anakku bojine songo. Anakmu ki Jawa apa gibas? Ketoke koyo gibas ning kok gembel. Anakku wedhus kok. Lah kowe mau jare Jawane apik. Lah sing ana Jawa ki ming wedhus e, wedhus Jawa gibas, gibas. Nek kowe etawa ketoke kowe iki. Susune akeh. Aja ta. Etawa ki susune oke. Aja ta. Isin aku. Susune wis sehat. Aja ta. Wong anake wong donane wedhus. Lah salah dhewe tawa pinter basa Jawa. Jawane piye? Bijine songo. Weh, aku ra seneng. Alhamdulillah le bijimu songo liyane kanca basa Jawa ra iso. Hooh Pak, bijiku songo nggo cah telu. Sak meja isine telu. Dadi kon anakku ki apian karo kancane kuwi do turun-turunan. Kuwi anakmu ora pinter. Heh? Kuwi anakmu blok. Wong wingi sejarah takoni anakku jenenge Budi. Budi. Bud. Siapa yang tanda tangan proklamasi? Ditakoni. Oh, sanes kula lho, Bu, ngono kuwi lho. Anakku jujur. Jujur. Heeh. Pancen antarane jujur kuwi pancen garisnya tipis. Weh, lah kelas loro iki 3 taun kok. Eh? Kelas loro iki 3 taun anakku. Anakmu kuwi. Weh, dan berarti sesuk nek pendidikan dasar 9 taun kae ming tekan kelas 3 anakmu ketok yo. Lah kelas 1 3 taun. 3 taun. Takon betah ning jero kelas kuwi. Lah iya. Heeh. Ku jenenge ape? Kok golek artis kuwi pokoke. Kuwi mau lagune apa jenenge kangen ya? Kangen. Pas anggo musik Mas. Ku gamelanmu peyok engko kene. Om ngamen om. Nah, lagune apa pitung sasi? Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Hah? Kowe nggo gamelan dhewe apa lambemu iki? Gamelan dhewe om. Pitung sasi. Aku bakul tukang laundry ning aku iso nyuwara apik. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Mungkin nek aku nek tukang laundry nek bakul ronde beda meneh. Pitung manci suwene. Rete om. Kur nyanyine rung rampung kuwi mau coba no. Nyanyi. Aku ketok ya pengin ronde mu. Engko tak nek ronde. Pitung sasi. Engko sik pitung sasi. Nyanyi. Nyanyi. Iki sa digone Jakarta. Oke, Om. Eh? Minimal 50.000. Wah. Eh. Iku pengaman nek. Aku ora dhe 50.000 wing pendane bodho dinek mbahku e. Aku tenan 100.000 arang-arang demok lho. Wingi begitu demok aku jantungan. Nyanyi meneh.
liane liane kesempatan iki. Kesempatan iki iki didusi apik lho iki. Rp100.000 minimal. Eh, wadus ora to? Adus. Ambune. Eh, iki luluran iki nganggo brambang bawang kok. Oh. Kayak mendoan. Weh, kowe nyanyi yo. Sesuk nek kowe nyanyi apik tak gawa ning Jakarta. Wah, Jakarta au. Ibu kota. Oh, oh. Ibu kota. Kowe sok sugih. Sok sugih. Kowe sok kondang. Kowe sok imah. Kaya sok imah. Sok imah iki biyen nangki biyen sabare nang kene. Heeh. Heeh. Kowe nek kondang untumu diganti. Heeh. Dikawat. Kawat. Untune kawat. Heeh. Nek ora kulitmu disetrika nggone Panur Wahid. Kaya yo. Anggo bekel kae lho. Anggo bekel. Bu, teteh Bu. Eh aja. Weh, aku ki yo. Kowe mamen oleh pira to? Weh, aku nek nganu nek rame entuk iso 5 iso nek sepi iso 5 juta, Om. Sepi, Om. Aku tak melu kowe wae. Sepi setengah hari 5 juta. Nek rame, nek rame. 2500, Om. Uteke kualik. Lumayan, ah. Om. Duitku akeh, Om, nggih. Nek uteke lempuk. Dite meling-meling. Ayo. Nek, eh, duit. Ben. Iki arep edan kae yang gonta ganti lho. Eh, Bu. Ora lebu kamera. Kowe tak jelaske to aku ngerti. Mau rene nggo wayah. Niki arep wong rada kurang sak ning yang gonta ganti. Om. Niki sing diganti. Kita sok. Tes, tak tes. Tes, lagi apa? Iki ono mencari bakat sekolah Jakarta. Mau teko engko nek teko rene meneh, kowe nyanyi. Nyanyi apa, Om? Rondo Kempling. Rondo Kempling. Ndak pundi. Ya. Eh, Rondo Kempling ora ngono kuwi kok ya. Piye ta? Pundi bayu. Eh. Ndak pundi ora pundi. Ngamu coro. Ndak pundi, ndak pundi Mbak Ayu, pada tindak pundi. Katingaren ditawar orang numpak taksi. Kowe iki nganu. Lagune Cucarowo. Cucarowo sing piye, Om? Woi, kuwi iki lek mun nyanyi. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kedingaren tindak wae. Dingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ngono kuwi coba? Ndak pundi. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kedingaren tindak bang anggur ser ser begitu cara lo lagu liane om lagu liane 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 besok anu lagu ini cucu cahyati dangdut penonton aja ngone anu ini lo musiknya mas ba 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 oh dada di tes bareng ngomong lagi dada kaya suaramu apa kaya dana bisa tes nada ba ba penonton aku mau kasih anggo musik wae mas penonton ayo mas musik mas penonton iki kelambangan liya kowe iki penonton aku mohon maaf madep rono kamera suara ayo muni kasih suara penonton aku mohon maaf suara serak-serak. Serak, Om. Ayo ngombe nek serak kok ya. Wis. Ngene, seger. Tes, tes. Ya, nyanyi neh. Rasa nggo musik. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak
serak basah. Wes sendok kowe kuwi mong. Arek untune. Wes nyanyi meneh. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Wes ora to nyanyi. Kakek tong. Ngene iki lho. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku piye? Suaraku agak serak-serak basah. Nah, ngomong meneh. Iki penyanyi kembung ya iki engko. Wes apik esuk gawane Jakarta. Mbok iki durusi, Bang. Hah? Durusi. Ku mbok menawa cocok karo sik mau wek tak gawane ning sablon sik. Penonton. Wes, kowe melu wis ben. Tak dandani. Kowe didandani. Wes bodon. Nek wis didandani wis ben. Nek mengarep ganti yang pen telu sedina ora masalah. Kowe ndek sabun jemek ora? Tak ngono terus iki. Wis ya tak dandani ning salon sik. Jakarta, Om. Jakarta engko ya. Dikeki lulur. Pace. Ya ya mangkat arek ya. Ya ya. Ayo ayo ayo.